Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh karo channelku Jawa Gila. Aku saiki arep nggawe jahe merah plus lemon plus susu kental manis. Apa wae sing perlu disiap nih? Gelas karo sendok, lemone, terus jahene, terus susune. Oh iya, aja lali banyune disiapno. Terus bar kuwi aja lali peso, peso. Peso ya. Nggo motong lemone maksude. Nek wes langsung kita nyalakan kompore. Dienteni sampai banyune apa ning aran iki mateng. Metu mpluke ngono kae lho. Nah, bahan-bahane iki ya. Potong ya kurang lebih saat ini. Jahe ini kurang lebih sesendok setengah. Selera sih, selera ini masing-masing. Yang aku sak sendok sama ini terus cukup. Soalnya ini jahe ini krosok banget. Nek dulur-dulur pengen jahe ini golek oneng Tokopedia. Tokopedia akeh sing dodol. Bar kuwi lemone diperes rene ya. Lebokne gelase aja diombe. Diperes sampai entek. Sampai benar-benar entek. Nek wis koyo ngene. Dibuang tempat sampah ya iki. Jangan dibuang sembarangan. Senani pemerintah tuh. Terus susu nih dicampurnya nih ini secukupnya wae. Nah, sama ini harus cukup lah. Susunya perisian plek. Nek wes dadine koyo ngene, lur, ya lho. Nah. Berhubung banyune wes koyo ngene, dipateni kompore. Terus nek wis banyune disuntakne ning kene ya, Bro. Kurang luwe ya, sakmene nah. Sakmene bro, kurang luwih bro. Banyune sakmene bar iku diaduk. Diaduk.
diaduk sampai rata. Wow, rasane jos gandos kotos-kotos. Ojo lali, wajib dicoba. Padahal aku yo gur iseng-iseng iki nyoba, tapi rasane enak, seger, cocok dinggo ngerokok. Rasane enak kecut-kecute, enak susu-susu ning ngono, terus enek rasa jahe ning ngono. Anget-anget nang awak. Ya wis lur ya. Aja lali di ewangi subscribe ya. Nek channelku makin berkembang, insya Allah arep nganakne nganakne apa? Arep mengadakan giveaway. Ya wis lur. Aja lali di subscribe ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.